Aja ngeceh. Kampleng candal dai maju. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai maju. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lek entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabot megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji keren. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lure. Uli. Uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Petro uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malah mikir. Petelok kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petelok uli, kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko adep-adepan karo Peteluk. Terus dhewe ngomong kali kula. Lha dulur Mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Saya iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Jengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jleng, kula klekalan.
Klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan. Klekalan. Nah, terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe. Mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wae ketemu wis kalah karo Petruk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Citan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh. Salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya turan krupuk entekno. Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sampeyan lek omong ya kleru Petruk dhewe mlacat ora. Den, maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Nah aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kali sampeyan. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.